Lah kok dadi anggere ana Diwarmudana ning jagan mbok balekake ning Kayiwangan ngono ta kuwi? Ih, kasinggihan mekaten. Lah iya. Lah terus karepe Dewasrani iki apa? Menawi ngantos wonten jawata ingkang mudhun wonten ing jagat tan wurunga mangke badhe ngabaraken dhateng lampaning Kayiwangan. Menawi ngantos kawangguran dening para titah tan wurunga badhe gagar wigar panjenenganipun Prabu Dewasrani. Mila sampun ngantos wonten jawata ingkang mandhap wonten ing Janaluka. Kalebet paduka pukulun kedah kundur wonten ing Kayiwangan. Kosek. Ula niki wis dituntung dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Ya Sang Hyang Manikmaya wis nundung kelawan jeneng ulun. Lah kok dadi aku takon bali iki piye? Kersa mboten kersa kedah panjenengan kundur. Yen aku gelem. Nuwun pangapunten. Mboten badhe kula ora trudha paripeksa. Ning yen aku bakal bacut mudhun ana ing Kayiwa, ana ing Janaluka. Ateges panjenengan kedah mengsah dateng Kunjara Yaksa. Menawi panjenengan saged mejahi Kunjara Yaksa Lestari bani mudhun wonten ing jagan. Mela. Wah, lah kemanen bocah iki wae lah. Yen ngono kowe arep wani karo para Jawata, mboten ateges wantun nanging menika kula mundi dawuh timbalaning Prabu Dewasrani. Wah, bagus, bagus. Ning ora urus. Merga kita iki nyemban dawuh timbalaning sesembahmu Dewasrani entuk estokake ning ora tok petung dawuh mau becik apa ala ming waton tok saguhi. Lah padha karo kita kuwi dijlomrongake ana ing jurang ing kasangsaran. Yen kita wani kan para Jawata, ateges kita wani marang pangwasaning para dewa kuwi keluputan, mapanmu besok bakal ana ing Yomani, tegese ana ing neraka jahanam utawa ning kawah candra dimuka. Kula mboten ajrih kaliyan neraka jahanam. Kula ora wedi karo kawah candra dimuka. Wose sampeyan bali napa mboten? Ora bali menyang Kayangan. Wah, ana dewa tak nggo gateng sirahe. Wah, Adala Bayu, Betala Bayu. Thank you.
Niring mulun kapurpur sang murpeng rat om om Ling sahanan ingkang meringkan nang sing dasi Buku kang sawegung Kami kena mastu pun nomor sidem. Kami kena mastu silat meriwang jagat karono silang tondo kawasi saning bisono. Sono sinamung ngamlo pesto masa tantun lambaing gudo jinantur tutur. Katilo tulot tulak milap teng baratio minun sitong puma pramis koro karono kirtim yung caman burwo. Pinal ditameng lalu tomeng ketekap pasaran yang gubito tan gundeng geng pralambang matumpo tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadining wayang murwo anegi bendito wawing geng ginonggo perwakaning gundo katingal ramyang-ramyang jagat wetan moyo-moyo jagat kulon dudu soroting sang Hyang Surya Candra Darum Yang Kartika sarta dudute janing pandhita ingkang lagya mesu broto ananging katon kadya ingkang kinepeting dalu mangke imbang-imbang ana tansami kejawi amung gumelaring kayawangan Suralaya jonggiri kailasa ya jonggring saloka ya paku jamur kataliwarna Pramila sinebat Suralaya Sura tegese jiwa kang wis ngancik tataran luhur. Dene Laya tegese jagat yeking mriku sasananing kitah ing wis ngancik tataran jiwa luhur. Stula sarira dumunung ing jagat wadhag, lingga sarira dumunung ing jagat kasukman. Dene wara titah kang wis dumugi tataran jiwa luhur, wiwit saking prana sarira, minggahing mana sarira, tumunten kuma sarira, budi sarira, wekasan atma sarira. Inggih mriku jagating jiwa luhur utawi sinebut kayiwangan. Sinebut kayiwangan jungkring saloka tegese inggih mriku ingkang menang ngedhaken kiblating panembah. Pramila sinebut jungkiri kailasa. Tegesipun kayangan ingkang sinung cahya swarat pindha swaka binabar. Ngundarandir bawana tegesipun jagat pamuja. Paku jamur kataliwarna. Tegesipun sasana pangiketing panembah. Inggih paugraning pangesti senadyan kathah kayiwangan ingkang gumelar inggih menika Sulindra Bawana Ngargadahana
Swarga Maruta, Sila Mangumpeng, Cakra Kembang, Nguntara Samudra lan sak panunggalanipun. Nanging dhateng kadi kayuwangan Suralaya, jringing mriku tetungguling sedaya kayuwangan. Bebasan menang murba tan menang winurba, menang masesa tan menang winasesa. Ana padhang dudu padhang ing rahina, ana peteng dudu peteng ing wengi. Nadyan dhateng ambugun ora krasa lesu, dhateng nginjuk ora krasa salit. Saben-saben mongga perbawan kuku sing dupa menyan ratus garu rasamala ing ngamrik mangambar-ambar gondo arum sumebar wae Prabawa Rasamulya. Turta sinembah sak bawaning para brahmana wasupitri ingkang samya ngrepekaken kidung puja mantra rahayuning bawana. Pramila datana mokal lamun ing kayawangan Suralaya tan wonten rasa sangsaya sinangsaya cedha cinedha wada winada ananya mung sarwa tata tentrem suka raharja. Lah sinten to wau ingkang dadi kegunungan mapan musana pilane dewi-dewi yen buta raseksa yen kethek pragosa pendhita peparap nalindra jejuluk lamun dewa menang hawa wisik kinocap ngadasa namanira dasa 10 nama mestani wisik sang Hyang Bathara Guru. Ya Sang Hyang Jagat Nata, Ya Sang Hyang Jagat Karana, Ya Sang Hyang Jagat Pratingkah, Ya Sang Hyang Catur Bojo, Ya Sang Hyang Nilakanta, Ya Sang Hyang Giripati, Ya Sang Hyang Pasopati, Ya Sang Hyang Pasoprabu, Ya Sang Hyang Otipati, Ya Sang Hyang Purwocarita, Ya Sang Hyang Purwakanda, Ya Sang Hyang Pukulun Manikmaya. Mila jejuluk Sang Hyang Bathara Guru ingkang mangku wertiga kadya panutaning panembah titah pujanggara pramila wisik Sang Hyang Jagat Nata ya jagat pratingkah ya jagat karana labet Sang Hyang Guru ngasta menang miwiti gumlaring pranataning jagat raya tuwin menang hamurba misi sening bawana pramila wisik Sang Hyang Catur Bojo labet sekawan astaning Sang Hyang Guru dene wisik Sang Hyang Nilakanta punika minangka penget bilih tenggo ira Sang Hyang Guru sinung ciri belang pramila wisik Sang Hyang Giripati Pasopati Pasoprabu karena Sang Hyang Guru ngratoni para dewa-dewa Hapsara Hapsari Widodara Widodari pramila wisik Sang Hyang Purwocarita ya Purwakanda labet Sang Hyang Guru ingkang amrawane lakon ing jagat raya. Hyang Guru ngasta pusaraning kadewatan mangrep para dewa Durandara dewa watak nawa tuwin para Hapsara Hapsari adhedhasar ladir para marta soma beda dana denda lirik data nambau kapine lampahing pengadilan nindakaken dana wesi asat wardine dene sinten ingkang tuhuing sesanggeman datan mangro ing panembah yekti ginanjar ingkang sakmurwate nanging sedaya nadyan garwa putra sanak kadang Myang Mitra Sutresna mangga wiya ing dharma dasar luntur ing reh kapitayaning panembah sigra pinapatan pidanda datan wigih areringa pramila sangsaya sumuyut para jawata mring Sang Hyang Manikmaya inggih awit saking luhuring wibawa wauta lamun kacaritakna luhuring wibawa Sang Hyang Jagat Nata tuwin wiyaring Prabu para Jawata kaya saratritan no pedhote pinunggal kang kawicaryos hanjar ngimangsa palguna nuju hari soma manis Sang Hyang Guru miyos sinipaka wonten madyaning bali araras martya kunda manik lenggah mungguing dampar sira kandha waru binangun sesemek babut permadani awarni jingga pinrada sesulaman benang kencana cecawi sancakrik puspita sinebaran sari-sari Gilondoli sah jebat kasturi kongas gandening Sang Hyang Guru amegi jroning pasewagan nalika semanten Sang Hyang Jagat Nata kepareng ngrasuk busana kadiwatan kang sarwa kencana mulya sinasapan bludra diwal mulya kang sarwi mulus temapating galebyar pating calorot prebut proba kelawan prabaning Hyang Candra tedha imbu kulun Sang Hyang Guru kaya para Hapsara Hapsari samya ngampil rerenggan upacara ning kadiwatan tuwene dene-dene kasuwargan kayu klepu dewa ndaru gedhang mas tebok swasa pupus cindhe parijata kencana lombok terong kang isi mutiara
sarto datan kantun dedaharaning poro Jawata pelemper tonggo jiwa yang jambu dipo nirmolo nalika semanten sinten ingkang keparang caket sowan ngabian loro tanah sanes amung kami tuan ing kayiwangan Sralaya Jawata ing sithik pangudhal-udhal wewisik sang hiwang ki Narada ya sang hiwang Narada dadi ya sang resi kanika putra ya kanika resi ya sang watek resi ya sang resi gana ya sang dewa resi apantesta kalampun menangka dadi kami tuan ing Jawata sang hiwang Narada ing kajemenaken paran para krana tuhu pono ing maningal lantip panggraitane turta mahambek brahmana tansah memangun pujo basuki ning sagun tumitah sumambung kungkur pisawanipun Jawata ing slendra bawana atmajaning sang hiwang guru ing kengangka catur sang hiwang Bathara Indra ya sang hiwang Surapati ya sang resi Upadya mabukuh Susilastawa menggerakkan dewaning kepati nanggih sang hiwang Yama Dipati ing wingking ngandher mlebar sanggaring para Jawata para Hapsara Hapsari Widodara Widodari megambir mlebar yaya samudra datan putepi jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan posala labet kadang mara sibo nalika semanten marandene jineng dendemadaning pasewakan dan Bali Martya Kunda Manik ingkang kapan sumuswaraning gamelan Lukananta pinabuh para Jawata menyang ranggin dada sakaling mangke kawistingal swara guntur jumalegur kinarya pratana bilih sang hiwang Manik kaya arsa medhar pangandikan dadi aku mangnu jeneng pangandika
Sritinon ning pase waka maneka warna peteng udana miang panjra sarwarama manik noro noro wata obro prabanya kang su merat kenyaring teco lewa lir kim lat sisiring tadit oong wimbo kekondam re tiuping maruto maruto mando saparan mangambar kumas om oh.
ratone ratu utama pati patelinuwe pranayaka tyasrarjo Pace Om Rande Netantati Negara Om Mas Tunomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng Kakang Narado, Kakang Resi Kanika Putra. Sawetawis lenggah madyaning Bali Martya Kunda Manik. Ingkang rayipun Manik Maya ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhep pepodo paduka. Kakang Narado, Kakang Resi Kanika Putra ing sithik pangudal-udal Kakang Resi Narado. Amar kencang warudaya pak pong buk boleng kali cedhe sapa sing gawe? Kalau nuwun inggih di Adi Pramesti Bathara Guru. Sampun kula tampi asung pambakenipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru ingkang raka ing sithik pangudal tenan dadosaken bombong. Suka marwata suta manahipun ingkang raka. Amung kosa wangsulipun kepareng kula ngaturaken budi astawanipun ingkang raka kunjuk kersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru kula nenten. Kakang Narado kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang rayipun jati murti mboten langkung. Kai calmo jigo kelawan pekiwu durga masangga runggi Kakang Narado kaske cakno anggen jengan dikolengga Kakang Resi Kanika Putra talah inggih sampun mboten kirang prayogi pisemanipun ingkang raka ing sithik pangdal-dal wonten ing Bali Martya Kunda Manik titik lenggan sak mangke menika di Adi Pramesti Bathara Guru apa dene sira Surapati Bathara Indra prayoga nunggu ngadhep ngarsa wulun nggir
Atma Jaulun Bathara Indra. Lur iki diweji sesembahan kula Rama Pukulun. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang putra pun Bathara Indra wonten ngarsa paduka lewang adi Pukulun namung dereng sak sampunipun kebareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandhep padha paduka Rama Pukulun Sanghyang Jagat Mata. Pukulun sembahan kula. Iya, Indra ulun tompa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu lantun prapa marang jeneng para kula Bathara Indra kula pundhinggo jimat. Dayan ana ing kasantosan Pukulun. Apa dene sira Yama Dipati? Prayogakno nggih ngadhep ngarsa ulun nggih Yama Dipati. Nggih, Pukulun. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang abdi pun Yama Dipati namung dening lan sak sampunipun. Kebareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra kunjuk Sandhapada Iwang Adi Pukulun Manikmaya ing Suralaya Pukulun. Yama Dipati lan tampa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu lantun menapa marang jeneng para kula Yama Dipati. Kawula nok-nok-nok kula pundhinggo jimat lan wratakna mring sagung para Jawata. Para widodara widodari kang padha gantung sibo. Aja nang kang padha saur manuk jeneng ulun diambah baraki wigati ning pasewakan Yama Dipati. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Iwang Adi Pukulun. Yama Dipati, iya. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadono kakang. Dene dinten sak mangke ingkang rayi ngawontenaken pasewakan pepanggihaning para Jawata wonten ing Bale Martiyo Kunda. Andadosaken bingung mbok menawi penggalih paduka Kakang Resi Narada tambuh-tambuh penggalih paduka baya wonten wigatos menapa dene ingkang rayi hamba yang ngirawuh paduka wonten ing madyaning Bale Martiyo Kunda manik Kakang Narada. Ah, dalai nggih, Yai. Nyata lantip panggrahitanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru jernyatanipun kodeng raos sing manehipun ing rong sithik pangdalutal. Karena dinten samangke menika sanes pasewakan utawi pepanggihanipun para Jawata. Teka paduka Adi Pramesti Bathara Guru nimbali dateng roko ing sithik pangdalutal di malah samangke gandeng ing roko sampun kepareng sowan rasa paduka Adi Pramesti. Tumunten kababarna. Menapa wigatosipun dening paduka ngawontenaken pepanggihanipun para Jawata? Menawi wonten bot repoting jagat tumunten kula aturi andhawaken dhateng roko ing sithik pangdalutal, kula nedya tumurun Hyang Madyapada. Mastuti dhateng sabdatama paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Namung kemawon wonten pitakenan saking kang rayipun Manikmaya ingin tumuju dhateng Kakang Narada. Lah nggih, bab menapa? Kakang, sampun sawetawis dinten agengipun sampun sawetawis candra kayiwangan menika katingal ayem tentrem tuwin jinem lenggahing para Jawata nanging boten kadosa sak gedhagan menika teka wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing awiyat. Kakang Narada menika saking dayanipun menapa? Ah dalah. Nuwun sewu lho Di. Panjenengan menika dangu menapa nyobi dhateng neraka? Sababipun menapa Kakang Rodo paring dawuh mekaten? Ah nggih mesti mawon kula matur kados mekaten. Dernyatanipun panjenengan menika dewaning para dewa, nalindraning para Jawata ingkang ngertos mubamusi ing para titah. Sampun ngantos kok mubamusi ing para titah, kutu-kutu walang ataga kemawon jinaring wonten ing pangwaos paduka. Nanging sabab menapa namo babakan hawa benter ingkang sumundul wonten ing ngawiyat? Teka paduka Adi Pramesti Bathara Guru nyuwun priksa dhateng roko ing sithik pangdalutan. Kakang Narada, menapi? Kula badhe nyuwun priksa panjenengan menika jejeripun menapa? Kami tuwaning kayiwangan, pujangganing kayangan menika ing roko ing sithik pangdalutan. Dosa menapa menawi kula wantun nglangkungi dhateng pangwaosipun kami tuwaning kayiwangan? Nadyan sejatosipun kula mangertos nanging kula mboten wantun nglangkungi dhateng pangwaos paduka langkung-langkung. Nadyan gumelar jagat jembar mboten wonten ngibaratipun tiyang ingkang damel cangkriman tumuntem dipun batang piyambak. Kula ingkang damel cangkriman Kakang Rodo ingkang kedah batang. Alah dalah, ngaten to? Inggih Kakang Narada. Ah inggih inggih. Menawi tetelo mekaten, nuwun sewu lho. Sampun dinten kula menika nglangkungi dhateng pangwaos paduka jernyatanipun kula katimbalan sowan
tuan kula kadangu. Milawan menapa kula badhe munjo ateng sobat dukati pramesti Batara Guru. Kula semanggaken dhateng jengan dika Kakang Rada. Ah nggih, nggih matur sembah nuwun. Gara-gara kayiwangan sabab menapa ta wonten hawa panas ingkang sumundhul wonten ing awiyat. Menika miturut petanganipun ing Karawang Sidi Pangdal-dal menika wonten pinten-pinten perkawis. Upaminipun menapa Kakang? Setunggal lemah sangar kayu aeng. Menika ugi andadosaken gara-gara kayiwangan. Tegesipun wonten papan ingkang gawat kliwat wingit pati satu moro satu mati jalma moro keplayu. Menika ugi andadosaken gara-garaning kayiwangan andadosaken hawa panas ing sumundhul wonten ing awiyat. Mekaten Kakang Rada. Inggih. Ing ngangka kalih pandhita tapa. Menika ugi andadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan langkung-langkung menawi pandhita menika kala wau wegih wasis ngelmunipun sampun buntas. Menawi sampun alampah tapa menika andadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan Suralaya. Langkung-langkung menawi wonten setunggiling satriya pinandhita menika ugi andadosaken gara-garaning kayiwangan. Mekaten Kakang. Inggih. Angka salajengipun menika menawi wonten titah ingkang gadahi pamutah mongko nglangkungi dhateng kawasanipun titah menika piyambak. Tegesipun kados pundi? Menawi wonten titah ingkang gadahi pepenginan ingkang nglangkungi dhateng kesagetanipun titah menika. Cados ta? Conto dek nalika semantep. Inggih. Nalika murkanipun Prabu Naga Pracana lan Patih Sekipu Mantra, nggih Patih Sekipu Tantra. Wonten ing kayiwangan badhe nyuwun widodari ewadene sejatosipun lenging cipta Prabu Sekipu menika kala wau badhe lenggah dampar keprabon wonten ing Sira Kandawaru Binangun. Niat kados mekaten menika sugatan dadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan. Mangka kula titik kula pirsani saking mriki. Kula tingali wiwit jagat kilen dumugi jagat wetan, wiwit jagat ler dumugi jagat kidul. Menika mboten wonten tiyang ingkang badhe alampah tu minta mboten sak mesinipun, mboten wonten pandhita ingkang topo, mboten wonten lemah kak sangar kayu waing ingkang dadosaken gara-gara kayiwangan. Namung kemawon nuwun sewu lho Di. Menika wonten sowanipun inggih menika ingkang rayipun Pandya Bathari Durga kanthi badan wadak. Monggo sinten kemawon minggah wonten ing kayiwangan menika mboten dipun keparengaken mawi badan wadak, nanging Durga menika sowan kanthi badan wadak. Inggih kula pitados. Nadyan Durga menika dados dewaning panggoda pangrencana nanging menika dados ganeping para dewa. Nanging nuwun sewu kayiwanganipun mapan wonten ing jagat raya. Mila Durga menika sowan nggih kedah badan sukma, nanging elok sanget. Dene Durga sowan wonten ngabiyantun sang Pandhawa di Pramesti Bathara Guru kanthi badan wadak. Nuwun sewu, mbok menawi gara-garaning kayiwangan nggih dipun sababaken sowanipun Permoni ingkang kanthi badan wadak menika kala wau. Kakang Rada mekaten. Ah nggih. Ah ing mekaten tumunten katimbalana menapa wigatosipun Pandhawa Bathari Durga sowan wonten ing Sopaduka di Pramesti Bathara Guru menawi wonten wigatos tumunten kadanguwa ya ri supados sak mangke sampun ngantos saya ndadra hawa panas ing lumantuk wonten ing kayiwangan menika. Kakang Rada kasinggihan mekaten. Kula aturi semene sawetawis kakang kula badhe andangu dhateng Bathari Durga. Kula semanggaken di kula semanggaken Permoni mula gage maju sira sowan ulun boya mangerteni ana wigati apa lan darbe sedya apa mula gage maju kene Permoni ulun nimbali kelawan jeneng kita Pandya Bathari Durga hanjrah ingkang pusita rum asiring samirana mri sekar kato Oh.
maweh raras retnaning driya Kandir Harjo Saprapto Kito Batari Durga Nuwun amat masang kaliman tabe tinepi nang ngloduni dumawaing kawang tuwang pukulun linempan nang tulak manuk kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pabekti kula kunjo sandhap senila paduka Hyang Adi pukulun iya iya permoni luntompo angkarya bombong tias ulun ora liwat pangestu lun tamanono kula pun ninggo jimat paribendayan ana ing kasantosan pukulun kencang waruda yang pak pong Durga Madara Harja Saprapto Kito nggir Pandya Benari Durga Maestu Maduka Hyang Wikrana Rada Wilujeng nering sambi kala bekti kula konjo ya ya ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat prayogakna nggon kita ngadhep lan mara gage prayogakna nampa timbalaning Adi Pramesti Bathara Guru nun inggih ngestaken dawuh pukulane Wang Narada Durga kula wonten timbalan ana wigati apa dene jeneng kita sowan mongko tanpa tinimbalan yen to pancen darepi sedya mara gage matur ingkang terwaca sedya kita apa lan niat kita kang kepiye matur wiwit purwa madya wusana samendang aja nganti ana ingkang ngarempit Pandya Betari Durga gage matur permoni Suram-suram timangkara kingken ler mangoswa kang layon Denyo ilang kang ma nisih Watananiro layu kumel kucem rah nyomaratani Ya gini kita ulun biji teko malah netesake waspa Durga eneng apa moro gage matura marang panjenengan ulun Pandya Betari Durga ha iki kok ora aneh-aneh ta Durga iki ditimbali dening Adi Pramesti Bathara Guru ora tumuli munjuk atur kok malah ketok nggone kita nangis eneng apa Durga ana lakon apa gage matura Amat masang kaliman nabi pukulun nempat nang tulak manut dumawaing tawang towang. Ya Durga, mboya dadi ngopo gage matura. Anggen kula keronta-ronta menika namung gagas dhateng gesang kula. Durga, nadyan kita urip ana ing jagat nanging kita kuwi klebu peranganing Jawata. Mula apa to kang kita gagas teka kita wujud kadewatan nanging kita katarungku kelawan kadunyan. Inggih. Mboten perkawis angin kula mapan wonten telenging jagat raya menika kula tampi kanthi ikhlas pukulun namung semanten no sampun pinten-pinten dinten menika. Nuwun sewu kula badhe nyuwun priksa dhateng paduka Hyang Adi pukulun. Iya, kita bakal nyuwun priksa apa? Menapa paduka menika tasah asing ngakeni bilih dewa srani menika putra paduka Durga. Nadyan dikaya ngapa dewa srani kuwi wiji ulun
nalika ulun pepasian kelawan jeneng kita mula Dewa Srani ku yatmaja ulun obat ngani kaya temen gesangipun Dewa Srani tebe kalian Sudarmanipun ingin pendak-pendak dipun potah namung kula pukulan pendak-pendak Dewa Srani menika gadahi pepenginan namung kula ingin dipun tangisi mila kumeli kula menika awrat anggenipun nyangga dhateng jejiban menika dados ibu ingin tansah caket kalian anak kula pun Dewa Srani. Dewa Srani darbi pepinginan apa Durga? Mugi andados nang kawuningan. Bilih samangke Dewa Srani badhe mungkasi jejakanipun pukulun jagat Dewa Bathara. Durga, kula wonten maring adawu. Yen to pancen Dewa Srani bakal mungkasi jejakane tegese bakal nambut silaning akrama mengku sawijining putri. Durga moro gage matura banjur putri ngendi ingkang dadi lenging cipta sarta dadi woting katresnan si Dewa Srani. Ulun menungko Sudarmane ulun ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara ulun bakal tanggung jawab perkara iki. Batobat menika miyos saking mangandika paduka piyambak lho Bu Kulun. Iya ulun ingkang wis kepareng-paring pangandikan lawan jeneng kita ulun bakal tanggung jawab mboya ana apa ing wis ulun ngendikake kuwi kababar ora dadi kasunyatan kabeh mesti dadi kasunyatan Durga. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Menawi tetelo mekaten andadosaken bombong raos sing manah kula pukulun. Iya, moro gage matura. Putri ngendi ingkang dadi woting Dewa Srani? Sareng Dewa Srani kula desek rembak. Piyambakipun waloka kaliyan ingkang ibu inggih kiyap dipun bathari Durga. Mboten wonten wanita ingkang dados woting manahipun pun Dewa Srani. Mboten wonten widodari ingkang dados woting manahipun Dewa Srani kejawi namung nuwun sewu pukulun mugi andadosna ing menggali paduka ingkang adi pukulun bilih ingkang dipun jangka dening Dewa Srani menika mboten sanes kejawi namung nuwun sewu widodari saking drepsira geni utawi ing swarga dahana inggih menika atmajanipun Bathara Brahma inggih menika pun dersanala pukulun menika ingkang dipun jangka dening pun Dewa Srani. Wangsal wangsul kula sampun matur dhateng pun anak kula pun Dewa Srani kula sampun paring pangandikan bilih menika sampun pinengku dening Janaka. Nanging nuwun sewu pukulun kepala Dewa Srani badhe ngenthengaken pejahipun menawi boten kasembadan dhaup kalian pun dersanala pukulun. Caca mun taplir kena tap duka yayasinipe. Nitra kocak mundhar andir. Om itep nyomangolon coko wadanane rombranang kaya kembang purawari sinabet omrang segedeng sinabet omrang segedeng bel medal tahanane sinabet omrang segedeng Om mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng permoni kita wis preso lan kita ngerti dewi lamun dersanala wis winengku dening Arjuna monggo kabar ingkang wis dak tampa kekaroning gone mangun bebrayan wis tinali amarga Dewa Srani utawa dersanala wis ngandhut jabang bayi ingkang wektu semene wis yuswa 7 candra apa ya klakone ngatasé dersanala ingkang wis ngandhut 7 candra teko banjur bakal winengku dening Dewa Srani. Permoni jagat iki ora mung sak godhong kelor jagat ginelar iki jembar yen to Dewa Srani kepengin mengku garwa sapa wae jer Dewa Srani iki atmaja ulun mesti bakal kelakon nanging aja nerak pacak nerajang perbatang aja nganti bubrah kelawan kula warga ingkang wis dadi kaya to kula warganing Janaka kelawan Dersanala yen to kateman kaya mengkono bakal ngucemake asmaning kadewatan padha karo Dewa Srani nyiprati rah letuh marang pasur yaning Sudarmane ya kuwi ulun pribadi permoni atobat nyuwun pangapunten ateges panjenengan liwang pikulun jagat Girinata mboten ayuk yani anggenipun Dewa Srani kepengin dawuh lampun Dersanala ulun ora kok ora nayuk yani nanging kita ingkang minangka dadi ibune kudu tansah bisa ngandani kelawan Dewa Srani aja banjur ngrusak marang pagrayu
aja banjur rusak mamang bebrayaning wong liya. Kuwi ora prayoga permoni patobat-tobat. Menawi tetelo mekaten dewa srani samangke mboten kasembah darengipun badhe dawuh lan pun dersanala. Kukulon menawi kula wangsul wonten ing dandang mangore mongko kula beto kabar bilih dewa srani mboten saged dawuh lan pun dersanala piyambakipun badhe lampos diri utawi badhe nganyo tuwa patobat-tobat. Mongko kula menika ibunipun, kukulon kula menika ibunipun. Kula mboten badhe mentala menawi dewa srani menika alampah lampos diri. Tinimbang dewa srani menika pados margi ning pejabat tobat. Kula nyawon pamit kula dewa srani badhe kula pejahi piyambak kula. Pandhita kang ngirih wangsit pindha kembang ngajaping kawang susah angin ngendi ngone oh kenging menapa dadak digondeli barang panjenengan menika wong tuwa sing wis ora ngalte karo anake batobat obat anake lanang arep rabi wae Sudarmane ora mikir piye-piye. Alah dene anake Bathara Guru putraning dewaning para dewa ing atase minggah ya widodari wae ora klakon batobat obat. Iya iya. Permoni ulun jaluk ngapura. Kaya menapa waduh kok mboten paring dawuh kala wau. Kok dadak nutangi marang kamurkaning permoni batobat mbok panjenengan nika kelingan mbok panjenengan nika ya eling. Dok nalika ngarepke kula menika kaya ngapa pola panjenengan? Batobat. Saka esok nganti sore krangkring-krangkring. Wonten ngajeng griya nganti jeblok kaya ngono. Nek permoni durung metu, durung lirik, durung lega batobat. Tobat panjenengan menika bareng sakmenika kagungan putra kakung lah kok kaya ngono ping arep rabi kok ora kelakon. Iya. Ulun jaluk ngapura. Ulun keluputan kelawan jeneng kita permoni. Piye, piye? Mana kula menika sakit lho, mana pun kami kula lara. Batobat, tobat. Dume saiki permoni wis wujude kaya ngene mergo disotke saka panjenengan. Nganti wujude ra seksi kaya ngene. Njur dilalekke, njur dikiwakke, biyen dhek isih apik, batobat, tobat. Kaya ngopo panjenengan menika anggenipun tansah nglelela dhateng kula. Mulai. Iki wis mulai iki anggres kaya kene iki mesti ah wis ora ngati-ati adik guru ingkang prayitna ngatos-atos Kakang Rodo menika perkawis kula. Ah nggih. Kula namung ngepotaken kok Di. Nggih Kakang Rodo. Ulun ingkang bakal tanggung jawab Dewa Srani Daup lan Dersanala. Menawi paduka sampun maring dawuh mekaten sampeyan kula nyuwun buktinipun sampun ngatos kandhek wonten ing pangandikan. Nanging kudu kababar dadi pakarti. Sirmu piye Durga? Kula nyuwun supados Janaka menika mboten kelampahan utawi dipun pegatakan kan pun Dersanala. Dersanala wis nggerbine pitung candra, jabang bayi digege mangsa digelak wanci laire. Sampun ngantos bebeda dhaupipun dewasane kan pun Dersanala. Jabang bayi dipun gege lairipun. Menawi perlu lare menika mangke menawi badhe bebeda dhaupipun dewasane kan Dersanala, jabang bayi menika dipun pecahi kemawon. Waduh. Kok tadi gawat kaya ngene kok apa iki wah lah dik atas santos Bathara Indra kula nuwun maring adawu ulun nyuwun sowaning Bathara Brahma titik lungguhan iki uga nuri ngestoaken jawu nyuwun pamit madhal pasilan sing ati ato jaya bocah cilik permoni lungguh apa pungkuran kini nuni nggih ngestaken jawu Budhalo Indra nuri iki nyuwun pamit pungulun. Oh,
sing nong mati sinong mati jagat kinari among mbak lume mbak ombak ing samudra ae ana ae ana pale lumut ambrakam geng Hawita dedenceng dencengan Om Bathara Brahma kaget kita ulun miji Brahma ndadosaken kaget kalau sing manahipun ingkang putra ulun Dini paduka andaingu dateng wiswanipun pun Bathara Brahma keparang kula ngaturaken sembah semoga ming pangabekti kula kunjuk pukulun ya ya ulun nampa akarya bombong tias ulun wonten wigatos menapa dene wanter pangandika paduka amiji dateng wiswanipun ingkang putra pun Budawaka Brahma wonten dawuh ulun bakal nyuwun mriksa gonira Dao pake Arjuna kelawan atmaja kita Darsanala apa pancen samengko kabar mau pancen kepara nyata lamun atmaja kita Darsanala samengko wis nggerbini Sapta Candra kasinggihan mekaten pulun malah raos kula bombong nyumurupi dateng pun putu kula Janaka lawan anak kula pun Darsanala anggenipun mangun tembayatan samangke sampun pikantuk kalining katresnan wujud jejabang ingkang kinandhut dening anak kula pun Darsanala Brahma wonten timbalan apa to sababe lan kepiye larah-larahe dening kita ndhaupake Arjuna kelawan Darsanala nun mawonten kula kinten pukulun tasih kemutan nalika wonten kraman Kayuwangan Suralaya nalindring ing Mayantaka Prabu Niwata kawaca duk nalika semanten Arjuna dipun wisuda minangka dados senopati tumuntun kaparingan pusaka ing namipun Pasopati miwah menawi Janaka saged nyirnakaken Prabu Niwata kawaca dipun lenggahaken wonten ing Kayuwangan minangka nalindraning para Jawata boten ketang nampung telung kedheping paningal nalika semanten dipun paringi jejuluk Prabu Kalidi lan sabdo pangandika paduka dipun penangaken garwa widodari sekedhi kurang sawiji langkung-langkung duk nalika semanten Arjuna ingkang upaya atining geni pinanggih kelawan ingkang putra pun Bathara Brahma tumuntun kula paringi pusaka wujud jemparing nami Brahma Warastra kejawi saking menika krana aturipun ingkang putra pun Bathara Brahma anggenipun sampun nyumurupi Kayuwangan Suralaya padhang awit saking tingkah lampahipun Arjuna tumuntun kula paringi bebingah wujudipun anak kula pun Darsanala pulun menggambaraken larah-larahipun nanging sabab apa dening jeneng kita mboyataren kelawan panjenengan ulun kita ngerti lamun sejatine ingkang duwe panguwasa kuwi Bathara Guru ya Manikmaya sabab apa dening jeneng para Bathara Brahma ndhaupake ya kuwi Arjuna kelawan Darsanala tanpa taren kelawan panjenengan ulun ateges sira sewijining dewa ingkang nerak pacak nerajang perbatang nyuwun pangapunten pukulun kanthi dasar anggen paduka sampun paring dawuh Arjuna dipun keparengaken garwa widodari sekedhi kurang sawiji mila saking pangapunten kula nadyan boten tetarosan tuwin boten munjo atur kersa paduka ya ngadi pukulun menapa ing kula tindakaken menika kapitang sampun leres bener tumrap kita nanging goya bener tumrap ulun kita ulun anggap kita kuwi nglangkungi marang panguwasa ulun kita iki ngluwi marang panguwasaning Bathara Guru iya menawi dolo mekaten
kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah pukulun. Dosa menapa ing badhe kula sandhang. Kula mboten badhe selak. Jer menika sampun kula dodho kalepatan tuwonten kula aturi paring dawuh menapa kedah kula tindakaken. Ana sewiji-wiji ing kudu kita tindakake. Menapa pukulun? Bathara Brama wonten timbalan. Gandheng ulun kuwi bakal misudo widodari ing ngolah beksa. Tegese widodari langentaya. Monggo widodari ing padha ulah beksa mau mboyakena kagungan putra sarta mboyakena kagungan garwa. Mula wektu dina iki gandheng atmaja kita ya kuwi sidresanala wis ulun tuding sarta wis pinilih dadi widodari ing ngolah beksa. Ngger Brama sing gedhe pangapura kita. Kita ulun piji ana ngarsa ulun mung bakal ulun paringi dawuh. Wiwit dina iki kita kudu misahke katresnani Janaka lawan atmaja kita Dresanala. Supaya Dresanala bisa ulun pundhut minangka dadi widodari kang ulah beksa ning Kayiwangan Suralaya. Mula kita baliya. Baliya ning swarga Dahana. Janaka pisahna lawan atmaja kita Dresanala. Wektu dina iki uga Bathara Brama. Ulun yayah sinambring gelap lepat sareng kula nyumurupi sabda pangandika Paduka pukul menawi kula kedah misahaken bebrayanipun anak kula Dresanala kaliyan Janaka. Ulun monggo anggenipun sami mangun tembayatan sami mangun bebrayan sampun pikantuk talining katresnan inggih menika jejabang ingkang wonten wujudi kandhutanipun anak kula pun Dresanala. Ulun buya bakal mailu kita kudu tetep misahake Janaka kelawan Dresanala. Kuwi wae ingkang dadi dawuh ulun lan kudu kita tindakake Brama. Aduh ulun pukulun Bathara Narada kados pundi? Ah wis kono. Wis lakonana dhewe kono. Ning nek tumrap aku lho, nek tumrap aku. Nek tumrap aku ya abot anak. Nek tumrap Bathara Narada abot anak. Kowe ora usah wedi kelangan derajat pangkat. Kowe ora usah wedi kelangan kadiwatanmu. Mung mergo mbelani karo anakmu. Ning nek kowe wedi kelangan derajat pangkat, wedi kelangan kadiwatanmu, kowe tumindak misake bebrayane si Dresanala karo si Janaka. Ah, wong tuwa trondolo kowe. Inggih. Wis to saiki pikiren. Wong tuwa direwangi sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil iki mung padha mbudidaya supaya golek kamuktene anak. Ngono? Aku ya gumun kok, Bro. Ah, piye ta ya? Penggali ngadi guru ki piye? Ning monggo gandheng panguwasa. Kuwi ning astaning Wang Pikulun Nadi Pramesti Bathara Guru. Ya sumangga gone paring dawuh. Ning tumrap aku dawuhe luput. Nek dawuh luput aja mbok tindakake nadan kita kuwi dadi andan. Kita kuwi dadi kawulane Wang Pikulun Manikmaya. Ning nek Wang Pikulun Manikmaya paring dawuh sing ora bener ya aja mbok tindakake. Mengko ndak kowe kelepetan dosane. Ngibarate kowe ora mangan nongko ning gabul pulute. Inggih. Wis ngono. Saiki pikiren to. Apa tuman apa becik apa apik. Ing atase wong wis padha bebrayan. Mongko wis meteng pitung sasi. Lah kok arep dipisahke iki apa ora? Alah, bocah sing ora ngerti apa-apa, bocah sing ora ngerti dosa, ora ngerti luput, durung ngerti kahanane jagat. Melu kesempyok dosa, kesempyok ing aradan, urip rekoso. Ya nek bocah kuwi kok mati, nek urip apa ora saya tuna urip kita? Inggih. Wis kena wangsulan. Inggih. Kula kedah kados pundi? Mila bocah iki piye to? Nek abot derajat pangkat ya wis pisahno Janaka karo Dresanala. Nek kowe abot anak
ya aja mbok pisahake. Wis ora apa-apa. Wis ben kowe entuk. Dedosan apa wae sarta entuk. Pidendang sang Adi Pramadi Batara Guru ora apa-apa dilakoni, kabeh dienggo anak. Lah upama aku dadi kowe, Batara Trada, anakmu pisahno. Ora siut. Ora sudi. Anak-anakku dhewe, mukti-mukti dhewe kok. Perkara aku kuwi ana ing sandhap pepadane Kiwang Pilon Bratara Guru, ra aku. Ning anak-anakku kuwi dadi tanggung jawabku supaya anak-anakku mukti ngawibawa Nyakrawati mulya uripe. Wis. Apa kowe seneng nek kowe duwe bekan derajat pangkat, kowe duwe dhuwit tokeh, kowe duwe derajat pangkat sing nganti sondo langit ning anakmu padha ketayalan uripe. Apa pam, apa wangun lan apa member? Dah nyono cerak nyono padha mestani. Betara Brahma kae mukti ning ora mikir karo anake. Betara Brahma kae duwe derajat pangkat ning ora gagas karo anake. Brahma wonten dawuh kula. Iki ora mencukup dinggo nangis. Nanging kabeh tindakno. Ewaya ing pambudi raos kula. Kula menika tiyang sepuh. Dresana lho menika anak kula sampun kula dhawuhaken kalian Janaka. Ukulun menapa mboten wonten margi sanes? Sanesipun anggen kula badhe megataken katresnanipun Dresana lho kalian cukup. Cukup. Ora usah kakehan gunem tanpa guna. Wektu dina iki lamun kita ora mangkat aja takon dosa. Muga-muga mandiya sabda ulun. Iwang Pramesti Batara Guru. Lamun kita ora nyembadani apa kang dadi dawuh Iwang Pilun Batara Guru. Ditenono Batara Brahma, tetel kadewatanmu angka loro ulun sebdake dadi werjit cacing. Nyuwun pamit. Nyuwun pamit kula ulun. Doyong pak pong buk bolong kali cede sama sing gawe kakang rodo badi menopo mangkir yen perkawis Brahma janjanipun kula mboten badi tumut-tumut ning perkara menika sampun nyemcok dateng kawontenanipun Kayiwangan Suralaya amargi tumindak paduka ingkang terak pacak nrajang perbatang kados mekaten menopo ingkang kula tindakaken lho kok pandangan panjenengan menopo ingkang paduka tindakaken panjenengan nuruti pamotahing permoni ya benari durga nganti panjenengan mentolo dawuh karo Brahma suami sake dedhaupane Janaka karo Dresanala. Niki nuwun sewu panjenengan niku duwe wewenang ning dinggo semenang-wenang panguwasa kinarya gada. Dume sampeyan lagi dadi wong, dume sampeyan dadi dewaning para dewa. Sapa sing ora manut karo ulun, tak singkirake. Sapa sing ora manut karo panjenengan ulun, tak singkirake. Nuwun sewu lho, Di, menika mboten sae. Ingkang dados dewaning para dewa menika ulun. Ulun menang damel abang ijoning kahanan Kayiwangan. Ha nggih, monggo, monggo. Ning nuwun sewu, sing dadi kami tuwaning Kayiwangan menika kula. Kula wajib elek-elek. Kula menika duwe pegawean, jejeke barang sing bengkong, benerke sing luput. Nek Kayiwangan nenek kanan sing kleru, kanan sing ora bener. Lah kula menika kewajibanipun kedah beneraken. Monggo kayangan dinten samangke nedhengipun boten bener, amargi paduka dipramesti bener kula akhire tentu pindah. Nalisir saka anggrang-gring kautaman. Nalisir saka anggrang-gring bener menika mboten prayogi. Mangke menapa kemawon badhe kula tanggel. Sinten ingkang mboten cocok, sinten ingkang mboten matuk. Kenging kesah saking Kayiwangan kula trilereh anggenipun dados dewa. Inggih, ora apa-apa, ora apa-apa. Napa dianggep kula menika kepengin dadi dewa satrusen napa pripun? Mboten, Di, mboten. Upama panjenengan sampun mendhet kadewatan kula, kula aturaken, kula aturaken. Apa rumangsane Bathara Trada iki ra isa urip ngono, Pak Piye? Apa rumah sana Bathara Trada ora iso urip? Ora iso urip yen to ora dadi dewa. Ngono apa piye? Amboten kula menika mandhap wonten ing Kayiwangan nggih mboten apa-apa. Ora dadi dewa ya ora apa-apa. Lah kok dadi sakmenake dhewe. Jur sakmenake dhewe menika dados pundi? Kula trenget lho, Di. Hukum wonten ing jagat menika wonten werni-werni. Hukum alam, hukum adat, hukum ing negara, hukum karma wonten sekawan. Hukum adat menika hukum ing saged dipun wakili.
Contohnya, menawi wonten satu giling desa yang kita dipun seranani kudu mbleh kebo lan sak piturute. Ning saka pintering menungso, kebo mau ora wujud kebo, ming biyen tho kaya wujuding kebo wis sak. Hukume ngalam, menika panasing srengenge, menungso iso gawe omah, menungso iso kalih saka panasing srengenge, menika iso diwakili. Hukum negara jaman sak menika wah saya meneh. Anggrek disin duwe-duwit mongko iso omong sing apik, ah. Saya nek iso ndublak cangkeme sing don meradata niku nganggo duit. Niku saya ora bakal kena paukuman. Nika hukum negara, ah, ingkang pungkasan hukum karma. Menika hukum ing tumindak. Sapa sing nandur bakal ngunduh, sapa sing nyilih bakal mulihake. Sapa sing bibiti oleh ngriku wayune bakal sirna. Adiguru sampun nandur pakarti ingkang boten sae. Adiguru sampun tumindak ingkang boten sae. Di, menawi wonten menapa-menapa ingkang panduk wonten ing kayangan. Samun ngantos sambat kula, kadewatan kula caosaken kula ora dadi dewa ora apa-apa, kula tak medhun wonten ing jagat ati prawesi. Permoni, kula mangan maring adawa apa kulun? Iki kinarya bukti. Lamun jeneng ulun gedhe rasa tresna ulun kelawan jeneng kita Permoni. Kula nuwun matur sembah nuwun namung nuwun sewu lho Bu kulun. Mun tanteges kula kepengin damel geger wonten ing kayuwangan namung sedaya menika. Kula namung kepengin buktekaken anggen paduka tasih tresna kalian ingkang putra pun Dewa Srani. Ya, ulun isih tresna kelawan Dewa Srani. Ketitik ulun dawuh kelawan Bathara Brama supaya misake bebrayaning Janaka lan Dresanala. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan Bu kulun. Kejawi saking menika kula ugi badhe nanjihaken. Nanjihake bab apa? Gandheng panjenengan tasih tresna kaliyan Kang Putra nuwun sewu menapa raos tresna panjenengan menika ugi tasih wonten nyumurupi ingkang rayipun Permoni kados mekaten. Tegese piye? Apa panjenengan Iwang Kulum Bathara Guru iki nggadahi tas raos tresna kan kempun Bathari Durga. Jernyatanipun tuh nalika semanten menika nuwun sewu kula menika wujudipun ayu wis tuwing warna ngantos panjenengan Iwang Adi Bukulun menika kepi-kepilan kumajen langgar wa dhateng ngrayi. Nanging sak menika kula sampun ngados mekaten dos pundi Bukulun? Permoni, kula wonten maring adhawuh. Tresna kuwi ora bakal bisa ilang. Sayekti apa ingkang dadi lelakon ana ing kayiwangan ulun buktekake iki nek arep pratandha lamun ulun tresna kelawan jeneng kita Permoni. Estu Pukulun. Iya. Iya Permoni. Ulun isih tresna kelawan jeneng kita. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan mbah tobat, tobat. Malah dina samengko ulun kepengin nambaleni duk nalika kita leladi kelawan panjenengan ulun. Kersanipun ulun kanthi manjing ana ing Karang Kawidodaren ulun kepingin siram
kinosokan lawan jeneng kita permoni kepriye Batari Durga obat-obat kula lamboten klentu pamireng kula to pukulun Buya menawi tetelo mengaten monggo kledhaken obat-obat remen mana kula tanpa pepindhan pukulun menawi jengat kula paring dawuh ingkang mekaten pukulun iya permoni inggih monggo kula dhiraken nuwun sewu pukulun menapa mangke kula kedambet to sabun kayuwangan wis ora kurang permoni. Oh nggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Monggo pukulun kula dherekaken Indra, kula wonten timbalan ngadhep. Budhar napa lho Wadyabala Durandara kula nuwun. Aja nganti ana ingkang wani mlebu jroning kayuwangan jeneng ulun ana wigati kelawan permoni. Kula nuwun ngestaken dawuh. Lan tatanan para Wadyabala Durandara lamun to ana payo-payo katemping samirana aja nganti karo Den Gawi lunut nistaken dawuh yama diwati wonten timbalan budhana kang padha sibo jeneng ulun sok arsa mlebu jroning kayuwangan monggo ulun menawi sampun paduka dawuhaken kula candhi nggo jimat kaya wis ora ana dawuh maneh yama diwati purna gatine maranggilan Sanatasa kundur kedhaton jelok saking dampar kendhana kirampit gambaran gading kadhiraken sanggyaning Kuromban Cedhi manggung ketanggung Joko Palorara ingkang sami ngambil upacara ing Prabon kawis tinggal saking mandra tindaknya Sang Hyang Otipati kanthi nun saking mandra kaya gumebyar candrane Thank you.
Jumanggah anggro sesumbar lindo bumi, lindo bumi konjeng kumalu dukun torgetop omok lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara. Latala katingal bingah penggali baduko Gusti kula inggeng sinuwun sinuwun Prabu Dewa Srani teko katingal mesam mesem pasuryanipun pati wonten dawuh dina samengko bakal kelakon penjangkaku nggon kundharake sowaning Kanjeng Ibu sowan ngersani yo Kanjeng Rama Pukulan Jatimurti matur wigatining apa to sababe dene aku ketayan munggah ning kayiwangan Kanjeng Ibu matur marang kesaning Kanjeng Rama yen aku pengin garwa swijining widodari. Waduh kula nderek mangayu bagya sekethi jumurung dene jeneng antika Gusti kula ingkang sinuwun badhe mengku garwa ngasta bawat peperintahan. Yo pancen mengkono nuwun sewu lajeng sinten ing menawa dados woting penggali paduka lumayan bumi kreping langit ora ana wong wadon ing keduga ngrubuhake bebeteng jiwa kalindranku kejaba mung widodari saka ing kayiwangan swarga tahono atmajaning kukulan Bathara Brama ya kuwi kakang Mbok Ayu Dresanala. Mangga piye nuwun sewu diwaji Dewi Dresanala menika rak rampun sampun wenengku dening Raden Janaka menika sampun kondang kalu kengrat teko paduka badhe garwa kelawan Dewi Dresanala menika kados pundi ora sah kakehan gunem tanpa guna sing jeneng tresna kuwi uruping jiwa ingkang luhur tresna ora bisa diluputake merga kuwi paringane sing maha jagat utawa sing maha suci iki gandeng tresnaku kuwi tumiba marang kakang Mbok Ayu Dresanala dipalangana bakal mlumpat diranteo aku bakal medhot upama kakang Janaka ora menehake kawan aku kang wujuding kakang Mbok Dresanala mesti bakal nampa pidana saka Iwang Mikulan Jatimurti merga Kanjeng Rama wis nyarujuki apa kang dadi lekasing Dewa Srani. Oh lah dalah iki menawi tetelo mekaten kula namung jumurung dederek kersa paduka Kanjeng Sinuwun lajeng keparang paduka peranganing para dewa ana ingkang sarujuk lan ana ingkang ora iya mula kowe jojogo ning repat kepanasan yen ana dewa ingkang bakal mudhun ning jagat aja nganti wenehi dalan nanging balikno marang kayiwangan merga Jawata ingkang bakal mudhun ning jagat mau mung bakal mbebecer marang asmaning Iwang Jatimurti kejaba saka kowe mung bakal ngabarake marang apa sing tak tindakake mula aja nganti kawanguran dening sapa-sapa dhisik mengko yen wis Dewa Srani kelakon dawuh karo Dresanala bab perkara donya kuwi arep walik watu wis dadi wis dudu kewajibaning Dewa Srani. Ngaden sinuwun yo. Eh menawi telu mekaten kula kantun nderek menapa wadya bala keparang dipun ketapaken sak wadya balanipun ora ketamung mung sithik supaya aja nganti ana ingkang mrucut saka sira patih ana dewa ingkang mudhun ana ing jagat kabeh wae ora ngomongake dewa sapa wae sing arep mudhun ing jagat balekno marang kayangan. Sedika ngestakaken dawuh pangkatipun ing abdi kepatihan bincang menapa ora kita sambung ngobrol terus kita mangkat to dina iki lho iki nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik pati. Ah.
Dinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya omong orang kono magawe gelari rawang bang oh kaget aku ya iki ra ana pangling ditaku jangkara nadyan wujuding buta lah kok teko kowe munggah ning kayuwangan meh ngancik ana ngrepat kepanasan moro gageng aku kok kita kuwi sapa kula abdinipun sinuwun prabu dewa serani pungulun nami kula pun kunjara yaksa kunjara yaksa iki kasigian mengaten kula badhe nyuwun mriksa panjenengan menika sinten adalah wala trembelane kabeh dewa ning kayangan padha priksa kabeh kita padha priksa lah kok dadi kita orang ngerti kan panjenengan ulun cetha yen toko suwijining kita ingkang mengeng kawan panembah ora nate nindakake panembah ketitik kita orang tepung karo panjenengan ulun nggih nyuwun pangapunten nyatanipun kula mboten tepang lek nomripanmu gatekno gobokmu iki kami tuan ning kayangan Suralaya pak dewa yang sidik mangudal-udal ulun Sang Hyang Kanika putra ya Sang Hyang Narada Sang Hyang Narada ya kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pungulun ya ulun tampa akarya bombong tiasun ora lewat pangestu ulun tampanana kula pundi nggo jimat eneng apa lah kok dadi kita kuwi wadyabala wadyabalaning dewa srani lah kok teko kita mapan ing lepat kemanasan wanter dawuh timbalaning sinuwun Prabu Dewa Srani dhateng ing abdipun Kunjara Yaksa kula kadhawuhan supados jejaki wonten ing repat kepanasan wigatine ngendikanipun sinuwun Prabu Dewa Srani menawi wonten dewa ingkang badhe mandhap wonten ing jagat sampun ngantos kelampahan mudhun wonten ing jagat kula ingkang kedah mangsulaken ngunduraken dewa menika kala wau kulun kusik ta karena dewa serani ini apa? Lalu tadi yang kira-kira di warung mudun yang jagan mau balik aku yang kaya wangan ngono tau iya, kasih gian mengatakan lah iya lah terus karena dewa serani ini apa? Menawi ngantos wonten jauh itu yang mudun wonten yang jagan tan muru ngomongke badia ngabarakan datang lampan yang kaya wangan menawi ngantos kawanguran dining porotitah tan muru ngobadi gagar wigar penjanganipun Prabu Dewa Serani mila sampun ngantos wonten jawata ingkang mandhap wonten ing jana luka kalebet paduka pukulun kedah kundur wonten ing kayiwangan kosek ulun iki wis ditundung dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Manikmaya wis nundung lawan jeneng ulun lha kok dadi aku takon bali iki piye kersa mboten kersa kedah panjenengan kundur yen aku gelem nuwun pangapunten mboten badhe kula ora truda paripeksa ningen aku bakal bacot mudhun ana ing kayu mak ana ing jana loka ateges panjenengan kedah mengsah dhateng Kunjara Yaksa menawi panjenengan saged mejahi Kunjara Yaksa lestari bani mudhun wonten ing jagan mela walah kemanen bocah iki wae yen ngono kowe arep mandi karo para jawata mboten ateges wantun nanging menika kula mundi dawuh timbalaning Prabu Dewa Srani wah bagus bagus ning ora urus merga kita iki ngemban dawuh timbalaning sesembahmu Dewa Srani entuk estokake ning ora tok petung dawuh mau becik apa ala ming waton tok saguhi lah padha karo kita kuwi dijlomrongake ning jurange kasangsaran yen kita wani kan para jawata ateges kita wani marang pangwasaning para dewa kuwi keluputan mapanmu besok bakal ana ing yomani tegese ana ing neraka jahanam utawa ning kawah candra dimuka kula mboten ajrih kaliyan neraka jahanam kula ora wedi karo kawah candra dimuka wose sampeyan bali no mboten ora bali menyang kayangan wae ana dewa tak nggo gateng sirahe wah dalah bayu betara bayu motar kowe ha wah Ah.
Dadi ngopo? Kendang kaprak sundang kontal kaprapal. Yo. Wis. Katon Padang dalan iki mudhun ana ing jagat Bathara Bayu. Yo. Kita bali ana ing swarga Maruta. Ulun tak mudhun ana ing jagat. Ora pati-pati Bathara Rada bali ana ing kayangan, nek kayangan durung bali becik. Kayangan durung bali dadi punjer-punjering kautaman lan punjer-punjering panembah. Yo. Tetepno pangesti kita. Aja mangro paningal kita nadyan ana pengojok-ojok apa wae ya Bathara Bayu.
Merga pisan meneh aku tak kandha karo kowe. Ewoning wong ala, papan sing kebak wong angkara murka, yen ana tukulane wong becik, kuwi kok bakal tumular marang kiwa tengen. Satemah bakal iso dadi becik kabeh. Wah, Nrada, bapakku ngestokke dawuh. Sembahku nderek jengkarmu. Ya, ya wis pokoke ora usah dadak kok gagas. Mbah, aku dadi apa ning donya iki urung tak pikir. Perkara urip ning alam padang kuwi nek oke sedulur mesti bakal kepenak nggone nglakoni urip. Yo. Tak srawung ning jana loka, mbah engko dadine. Yo. Ya, aku njaluk pamit Bathara Bayu. Sing ati-ati.
Bekti kula kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Eyang Wiyasa ing Saptawarga. Ndak tampa gawe gedhene atiku ya nggir ora liwat pangestuning pun Eyang Tampanana mija kangka kula cancang pucaking weni dumawaing wijang urmeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanen. Mugi pangestu paduka amawahana kasantosaning lahir batos kula Kanjeng Eyang pun pinten kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Kanjeng Eyang kula nyeng maya pun tansen kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya iya putu-putuku pinten tansen dak tampa gawe gedhene atiku ora liwat pangestu ning Eyangmu Tampanana lan tansah ngabektiya kelawan kadangmu pambayuning Pandhawa. Kangka kula wonten maring dawuh Kanjeng Eyang. Gurawalan nggon musowan ana ing ngarsaning pun Eyang ketitik kodeng penggaling putuku dwija kangka. Kasinggihan mekaten guragapan sareng kula nampi dawuh paduka Kanjeng Eyang. Kadhawuhan supados-sowan wonten madyaning pecrabakaning Saptawarga. Mugi keparung ambabarana dhateng keng wayah. Wonten wigatos menapa Kanjeng Eyang keparenga paring dawuh dhateng keng wayah pun dwija kangka. Kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna. Upamiya ingkang wayah menika nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang, pidendan menapa ing kedah kula lampahi. Ingkang wayah mboten badhe selak. Nanging upamiya kula badhe nampi kanugrahan saking paduka Kanjeng Eyang mugi keparenga hamba barono lajeng lelabetan menapa ingkang sampun kula tindakaken Kanjeng Eyang. Dwija kangka aja kaduk ati kadron penampa yektine yang mundangu kelawan sira ora perkara nggonira duwe keluputan tumraping Eyangmu ing Saptawarga nanging pancen ana bab ingkang bakal ndak kandhakake marang sira putuku bocah bagus mara ora usah dadak tido-tido sarta walang ati jroning atimu rada nyaketa nggir nggonmu ngabiyantara aja nganti tumpangsuh nggonmu bakal nampa pangendikaning Eyang Wiyasa ing Saptawarga wija kangka Andra ingkang puswitorum kasiling samirana mri sekar kadung oh ngas gandanyo oh mawe raras ernaning driya ong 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 putuku nggir putuku wong bagus wija kangka wonten timbalan ing adawu Kanjeng Eyang anane sira ndak caketake sowan ning Saptawarga sayekti sejatine pun Eyang wis nampa gelagat lan pasemon ingkang kurang prayoga ingkang magepokan kelawan kamukten negara Ngastina nggir sasmita wis ndak tampa bola bali ingkang ana gandheng cenenge kelawan negara Ngastina ingkang diasta dening wong atuwamu ya kuwi Kaki Prabu Dastarastra.
mongko saknyatane Destarata kuwi minangka dadi ratu wakil ngestina dititipake dening wakmu ya kuwi Destarata dening wong tuamu Prabu Pandhu Diwayana ya anakku ingkang wis mapan ana ing swarga loka nanging semune impen ingkang dak tampa sasmita ingkang wis dak tampa mau jumbuh kelawan lakon ingkang dilakoni dening putu-putuku Pandhawa wangune Destarata ibarate kaya dene wong ngemut gula krasa legi wekasan emoh nglepeh kamoten Ngestina derajat pangkat kalindran Ngestina ingkang diasta dening Destarata sajake wakmu awel yen to ngaturake lan balekake marang para Pandhawa apa to sababe dene pun yang kandha kaya mengkono ngerti yo wis bola bali Pandhawa tansah disingkir-singkirake dening saka negara Ngestina Pandhawa tansah disingkang-singkang dening para Kurawa supaya aja nganti Pandhawa mapan ana ing negara Ngestina kaya titi kelungguhan samengko nganti pirang-pirang pawadan sarta dasar ingkang ora ketemu ngakal kaya ucape anakku Destarata ing ngandhakake Pandhawa kudu nglakoni hukum donya ya kuwi kasetrakake ana ing sendang pitu tumuli kapindah ana ing sendang songo mongko saknyatane ora ana keluputan ingkang dilakoni dening para Pandhawa nanging sabab saka akalukile ya kuwi Patih Ngestina ingkang aran Harya Suman ingkang mestine kepingin milik marang kamukten negara Ngestina wekasan Pandhawa kudu nglakoni urip ana ing sendang pitu lan sendang songo tumuli tak kanthi marang Saptawarga iki ngengingi bab ingkang kaya mengkono Wijakangka peranganing Pandhawa lima ingkang duwe kewajiban ngukup negara Ngestina mau ora ana le kejaba amung sira kulup jer sira kuwi dadi pambayuning Pandhawa nanging ngemingi babakan perkara siji iki ndak jaluk yongkir lambarana kanthi ati ingkang ikhlas lambarana kanthi ati ingkang sabar sabab jroning urip ana ing alam donya kuwi tentrem lan orane wong urip ana ing alam donya mau ora katondo akeh ing bruno picis sarta ora katondo dhuwuring derajat pangkat nggih Kanjeng Hyang nadyan samengkone para Pandhawa ora nampa negara Ngestina merga Ngestina kamuktene lumintir marang si Kurupati ingkang ginadhang dening si Destarata tak jaluk Pandhawa bisa nampa kanthi ikhlas Pandhawa bisa nampa kanthi ati ingkang legawa sabab yen to nganti Pandhawa cukeng utawa Pandhawa adreng jaluk negara mongko Kurupati sakurawane padha cukeng kuwi negara menyang endi parane tan wurunga mung bakal dadi regejegan mongko padha-padha turasing begawan miyasa Pandhawa ya putuku Kurawa ya putuku yen to nganti dadi regejegan sapa ingkang cinutut dening jagat kejaba amung begawan abiyasa sinengguh aku wong tuwa ingkang ora bisa mulang karawan putu-putuku satemah padha rebut kamukten negara Ngestina menapa ingkang paduka dawuhaken Kanjeng Hyang badhe kula estokaken dawuh syukur nggir Dwijakangka syukur aku mau wis kandha karo kowe lambarana ati ikhlas lambarana ati sabar merga tentreming urip ana ing jagat mau ora katondo akeh ing brana picis lan ora katondo dhuwuring derajat lan pangkat percaya wong kang tansah nampa marang kodrating Hyang Mahanasa wong kang tansah nampa marang pestining sing gawe jagat sayekti ing kono bakal antuk kanugraning Hyang Mahawidhi ya mung mangsa kala besok kapan pun yang durung bisa netepake nggih Kanjeng Hyang menapa ing maduka dawuhaken badhe kula pundi nggo jimat lan nggo sepriki kula dereng wonten niat nanjihaken perkawis negari Ngestina upami sak mangke rama Adipati Destarata maringaken praja menika dhateng kadhang kula pun Kakang Mas Kurupati sami kemawon Pandhawa ngraosaken kamukten jer Kakang Kurupati menika ugi darah daginging para Pandhawa menika tasih sedherekipun para Pandhawa iya Dwija Kangka pancen apan bener kaya mengkono lan tak jarwani sejatine wis ora suwe meneh
wis ana rasan-rasan saka Destarata bakal njumenengake si Kurupati minangka dadi Prabu Anom. Ingkang mengkono sak mangsa Destarata lengser ke Prabon. Ingkang gemanti ke Prabon ing Ngastina ya si Kurupati ya kadang mutuwa. Mula babakan perkara iki sira tak paringi dawuh luwih dhisik supaya bisa nata marang atimu yen to mangsa kala besok krungu yen to Kurupati kadang mutuwa pambayuning Kurawa lenggah dampar ke Prabon ing Ngastina. Lan ngerti yo sing jeneng sira para Pandhawa urip ana ing alam Padang kuwi dikeparengake kudu bisa njunjung kelawan derajating wong tuwa. Apa to sababe pune yang matur kang kaya mengkono? Dwija kangka wonten dawuh Kanjeng Eyang marem-mareming wong tuwa nadyan wis ora urip ana ing alam Padang wis mapan ning kasuwargan jati. Nanging kaya ngapa bungah atine wong tuwa yen to nyumurupi anak-anak ingkang isih urip ana ing alam Padang bisa mikul dur mendem jero karo wong tuwa kanthi tumindak ingkang becik, tumindak ingkang sarwa bener, ora ninggal marang unggah-ungguh, ora ninggal marang tata krama. Luwe-luwe kaya ngapa bombonging wong tuwa dene sira ingkang pinutrakake dening Prabu Pandhu ora ngajab marang tinggalaning wong tuwa. Mukti, mukti ning wong urip ana ing alam Padang mau yen to bisa yasa sarta bebodra dhewe. Kuwi mukti, muktine wong urip. Tegese uripe ana gunane tumraping bebrayan akeh. Ora mung urip-uripan mung tansah jagakake marang tinggalaning wong tuwa. Inggih Kanjeng Eyang. Mula Kang Sangga kuwi nggir wija kangka. Ing ngangka loro satemene ana bab ingkang bakal ndak kandhake marang sira ya kuwi ora ana liya kejaba amung nggone pone yang nalika semono bakal peparing kelawan wong atuwamu nanging satemene ora pineske wong atuwamu nampa peparinging pone yang. Pone yang kagungan pusaka ingkang aran ya kuwi Lengotala. Wondene gegayuwaning pune yang Lengotala iki be nalika semono bakal ndak paringake marang Atmajaku Prabu Pandhu. Nanging tinemune Pandhu wis dhisiki sowan marang panguwasaning Dat Kang Murwengdat. Mula pusaka ndak simpen ana ing Saptawarga. Ingeng wigatine mengko bakal ndak paringake marang putu-putuku kabeh. Tegese Pandhawa ya bakal ndak paringi, Kurawa ya bakal ndak paringi merga yen to nganti sewiji-wiji ora tak paringi mengko mundhak tetel kabrahmananing pun Eyang. Inggih Kanjeng Eyang. Lan apa to ingkang dadi kekuwataning Lengotala? Yen to wis diborehake ana ing sarandunging badan wong kang wis binurayan Lengotala sayekti ora bakal bisa tumama pusaka apa wae. Tegese madal saring pusaka ora bakal bisa babak kulite sarta bisa putung balunge. Kaya mono munggah kekuataning Lengotala. Mula Pandhawa mengko yen wis bisa mlumpuk, Kurawa wis bisa mlumpuk, pone yang bakal paring pusaka iki didum antaraning Pandhawa lan Kurawa. Ya mung emane adimu si Permadi ingkang tansah ora betah mapan ning Saptawarga pendak-pendak tansah lunga manjing alas. Luweh-luweh bareng Permadi wis ora saba ana ing pertapan. Lah kok dadi adimu panenggak si Bratasena ya melu-melu lunga saka ing pertapan. Lah terus besok baline kapan? Sarta mlumpuke ning Saptawarga besok wanci apa? Merga pun yang bakal paring kanugrahan wujud ing wis ndak aturake marang sira, putuku Wija Kangka nggir. Inggih Kanjeng Eyang. Kula piyambak ugi gumun dhateng kadang kula pun Permadi miwahipun Bratasena. Ingkang sampun sawetawis wekdal mbok menawi sampun sak candra etang klenggane nggo dinten sak mangke menika mboten mapan wonten ing pertapan lan ugi kula mboten mangertos wonten pundi papan pernahipun kadang kula pun Permadi miwah Bratasena anggenipun sawetawis nilar dhateng pertapan ing Saptawarga. Inggih mugi-mugi kemawon Kanjeng Eyang mboten dangu malih kadang kula panengah miwah kadang kula panenggak inggalo wangsul dateng pertapan Saptawarga lajeng sak mangke paduka Kanjeng Eyang saget daya-daya maringaken daya pusaka Lengotala menika dateng teng mayah pun para Pandhawa Kanjeng Eyang.
sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraket nawang sesangka ong nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya ong kurdo kuro reka kiri kiri runang gono magawiyo gelari rawang wang ong ong didumadyaning pecrabaning saptawarga nalika semanten wantur aturipun nenggih sang Dewija Kangka katur ing ngeyang Begawan Wiyasa barandiring mangke kasaru geger sanggane para cantrik manguyu jejanggan sami alok yen to ana piyayi agung ingkang lawuh wonten ing pertapan Saptawarga datan sanes kejawi namung nenggih sanggane para sata Kurawa kapandhegan nenggih Raden Kurupati Erkenopati Harya Suman miwah Raden Dursasana ingkang wantun minggah madaning pecrabakan miyak sangganing para cantrik mangguyu jejanggan dadi ora kang samya tumingal mangro bareng para cantrik mangguyu jang he kanca piyak-piyak ana piyai luhur rawuh he meneh dalan cah biyen dalan meneh dalan
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among Mbak lume mbak ombak ing samudra ae ana ae ana bali lumut tambrengganggeng Awito dedenceng dendengan Om Om Mas Tunomo Sidam sekaring bawono langgeng Iki ora pangling kaya putu-putuku ngeng padha sowan ana ing Saptawarga Kurupati padha rarjo sak prapta mungkir Kurupati tansah pinanganing kawidadan niring sami kula sowan kula Kanjeng Hyang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya ya putu ndak tampa gawe gedening atiku ora liwat pangestuning pun yang tampanana kula pun dinggo jimat paripit dayanane ing kasantosan sengkune padha raharja patih Harya Suman tansah pinanganing kawidadan penemban niring sami kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk iya ya Suman ndak tampa pengestuku tampanana ya Harya Suman kula pundi ing jimat paripe dayanana ing kasantosan putuku Dursasana padha raharja sapraptamu wilujeng Hyang tansah pinayunganing kawidadan niring sami kula sembah kula kunjuk Hyang Saptawarga Jagat Dewa Bathara Kurawa iki kok cak-cakane dewi-dewi Kurupati sengguh mongko ya mantep madhep suarane bareng putuku si Dursasana panenggak ing Kurawa lah kok kaya wong seneng guyu latah-latah jiri wanci mbangane klemprak-klemprak Aulung kados kula menika, kula menika wonten pundi-pundi ya guyu. Kula nika wareg ya guyu, ngelih ya guyu. Ngaturaken bekti kula kunjuk, Hyang. Nyaya Dursasana ndak tampa. Pangestuning Hyang Tampanana. Nggih, kula pundi kang jimat. Mugi dayanana ing kasantosan Kanjeng Hyang. Kakang Mas kula ngaturaken bekti kula kunjuk, Kakang Mas. Dijo kangguh ya tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Kakang Mas kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kakang Mas Kurupati kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Binten Tangsen. Bocah lula. Tak tampa pangestuku Tampanana. Iye kula pundi nggo jimat. Inggih, kula pundi nggo jimat. Rekyana Patih Paman Arya kula ngaturaken bekti kula kunjuk Paman. Nggih, nggih. Kula tampi dawah sami-sami. Paman Patih kula ngaturaken bekti, Paman Patih kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Raden Pinteng Tangsen kula tampi dawah sami-sami. Kakang Mas Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Puntadewa tak tampa li. Kowe kok saya kuru, saya kuru. Inggih. Lakar kawontenan kula kados mekaten Kakang Mas. Ya wis ora apa-apa, ya wis ora jeneng mokal. Kowe lunga saka negara Ngastina, nglakoni hukum donya mapan ning sendang pitu pindah ning sendang songo. Kowe ora mangan roti, kowe ora mangan woh-wohan saka negara Ngastina ning pertapan Saptawarga pangananmu ming diwul. Monggo lawe ming tempe wis semangit. Ya ora jeneng mokal yen kowe kuru, kowe ora ndi daging, uripmu kasang saya.
inggih mboten dados menapa Kakang Mas. Yo ya wis dijenak-jenakke. Nadyan kula ngaturaken bekti kula kunjung Kang Mas. Kula ngaturaken bekti kula kunjung Kang Mas. Wah, pinten tangsen. Saya kuru kowe. Mengkari ndas tok. Ayo kowe kurang gizi. Kurang karbon dioksida. Bersasana ya mang apa ya? Karbohidrat. Lage niku. Cok karbon dioksida. Aku ora ngerti nang kepengin iso pecus. Ha isa omong-omonge. Mboten dados menapa. Iye Kakang Mas mboten dados menapa. Inggih, Kakang Mas mboten dados menapa. Ha iya beda. Wong urip nang kraton karo wong urip nang desa iki beda. Kakang Mas Kurupati ketok seger awake aku ya lemu. Ora kurang apa-apa. Paman Arya Sengkuni ya ora kurang apa-apa bareng kowe urip nang desa. Ming arep madange dadak ngenteni ling liwet. Rekoso. Ora. Prayogakno kowe pinten tangsen nggon urip ning Saptawarga. Inggih. Sampun mboten kirang sekeca Kakang Mas Kurupati. Wonten dawuh. Ana apa nggir? Teka sira sawana ning Saptawarga apa pancen saka karepmu dhewe apa diutus dening anakku Destarata? Nggih, wale-wale menapa? Ingkang sepisan kula mujo atur ngersa matur Kanjeng Eyang. Caos kabar bilih mboten dangu malih ingkang wayah badhe Sri Nugroho Kabriwado minangka dados Pangeran Pati wonten negari Ngastina. Ingkang ateges kula mbincang badhe nglintir keprabonipun Kanjeng Rama Dastarastra. Tegesipun kula menika calon nalindra wonten negari Ngastina. Iya, tak pangestoni nggir, tak pangestoni. Yen no pancen wis dadi pangendikaning Ratu Ngastina ya kuwi Dastarata ingkang jumenengake sira Kurupati marang Praja Ngastina besuke ya muga-muga nir ing sambi kala nggonmu dadi ratu. Lan dadi ratu sing becik, dadi ratu sing apik. Merga nggonmu dadi ratu kuwi ora muktekake awakmu dhewe nanging gawa wong sak negara. Tegese ngene Kurupati. Nggih, kados pundi? Ora mung muktekake awakmu sak keluarga, ning kowe kudu iso muktekake marang kabeh kawula sak negara Ngastina. Gawinen uriping padha tentrem, ayem ora kekurangan apa-apa. Yen perlu ora kekurangan sandang pangan lan bugo kabeh kudu mbok cukupi aja mbok beda kawulamu ingkang urip ana ing Kutagara lawan kawulamu ingkang urip ana ing Karang Pradesan munggahi marang Parden kabeh dipadha yen to peparing kekucah ya aja mbok bedakake kang mangkono akeh kawula kang padha tresna karo sira Kurupati nanging puma dipuma ya putu. Yen to nganti mbok beda uripe ngawula ingkang ana ing Kutagara lan ana ing kono parang Pradesan lan Parden kang mangkono bakal tipis kapercayaning para kawula. Ratu kuwi yen wis ora iso dipercaya dening kawula ora bakal langgeng gone dadi ratu lan ora bakal jenak gone lenggah dampar keprabon. Mesti bakal warsuh tumpang sok ideping tekad nggone nata kewajibaning nalindra maranata sagung kawula dasih negara ing Ngastina. Nggih. Kula sowan mriki mboten betah wejangan. Namung kula sowan mriki menika istripun namung badhe nyuwun idi pangestu saking paduka Kanjeng Eyang. Tak pangestoni Kurupati. Jer sira kuwi putuku mula aja kuwatir. Pangestu ning pun Eyang Banyumili. Matur sembah nuwun. Ing ngangga kalih nalika semanten Kanjeng Rama Dastarata dawuh kalian kula supados saking kula dados nalindra wonten ing negari Ngastina benjang saged ngayomi dhateng sagung kawula dasih monggo nalindra menika kedah gadahi kasekten gandheng ingkang wayah menika dereng gadahi kasekten ingkang sagedipun ndelaken wonten ing babaratan monggo ngendikanipun Kanjeng Rama Dastarata bilih Kanjeng Eyang menika gadahi satunggiling inggih menika jaya kawijayan ingkang wujud gendhoga ingkang isi lisah tala. Wilasanipun Kurupati wonten ing pertapan Saptawarga wonten suka lilaning penggalih paduka Kanjeng yang maringaken lisah tala menika dhateng ingkang wayah pun Kurupati.
badhe kula burehaken wonten ing badan sakujur sak mangke menawi kula lenggah dampar sampun boten badhe kacipuan menawi wonten payo-payo katempuing samirana menawi wonten parang muka ingkang mekaten kula gadhe kasekten ingkang sagedipun nendelaken anggen kula dados nalindra wonten garing Ngastina Kanjeng Hyang Kusik dadi sowanmu mau nyuwun Lengotala nggih kasinggihan mekaten Purawati wonten dawuh Lengotala iki darbeke ngabiyasa mongko aku duweni putu ya kuwi Pandhawa lan Kurawa Kurawa cacahe 100 Pandhawa cacahe 5 aku ora bakal banci ndemban siladan pancen niatku Lengotala iki tak paringake marang kabeh putu-putuku klebu Kurawa lan Pandhawa supaya putu Saptawarga dadi satriya ingkang tangguh diadepake ana ing perkara apa wae lan lelakon apa wae mangkene piye menawi saking pamrayoginipun ingkang wayahipun Kurupati Pandhawa mboten betahaken Lengotala lho kok ora mbutuhke Lengotala sabab ingkang badhe dados nalindra menika kula dudu Pandhawa Pandhawa selaminipun badhe mapan wonten ing Saptawarga tegesipun Pandhawa menika mboten manjalma dados wujuding satriya Pandhawa namung dados tiyang karang pradesan mboten betahaken Lengotala upama kaya mengkono mestine aku kudu tetep tumindak adil adilipun wonten pundi putuku tak paringi kabeh ora mban cindhi mban siladan aja nganti tetel kabrahmananing abiyasa yen to Lengotala tak paringake marang Kurawa tegese aku ngiwakake marang Pandhawa ora ana ingkang nak kualonake ora ana ingkang tak kiwakake kabeh tak tengenake Pandhawa ya tak paringi Kurawa ya tak paringi Kurumati ya mung ngenteni mahyaning mangsa kala gandeng dina samengko permadi karo Bratasena nedeng lunga saka Saptawarga yen sira arep njaruk Lengotala ngenteni tekane permadi lan Bratasena yen Pandhawa jangkep 5 Kurawa ganep 100 Lengotala tak paringke putu-putuku kabeh Pawon wonten dawuh pripun menawi cara kula niki nuwun sewu lho nggih dipun peksa kemawon dipun peksa ingkang ngeyang kedah maringaken Lengotala Pandhawa menika nuwun sewu uripe ning Saptawarga kok mbutuhke Lengotala niku ajeng kinapa ingkang betah Lengotala menika jengandika lan para sata Kurawa ingkang badhe lenggah negari Ngastina wong sing mapan ana ing negara menika dipun adepaken kathah-kathah perkawis menawi betahaken atos sing balung leting kulit inggih kanthi daya Lengotala menika saged kinarya jaga-jaga menawi sak wanci-wanci Ngastina menika kadatengan parang muka terus saniki nek Pandhawa terus butuh ya apa wong Werkudara ya gaweane ming nang sawah kok dadak Lengotala dienggo Werkudara Bratasena permadi gaweane nang alas menika tumrap kula mboten betahaken Lengotala nuwun sewu Eyang Dursasana piye kula kinten kok leres ngendikaning paman pate aja omong nek aku penemumu dhewe penemumu dhewe oh nggih nuwun ngapunten klentu piye Dursasana miturut pamanggih kula Pandhawa menika mboten perlu Lengotala ingkang betah Lengotala menika para sata Kurawa mila dinten samangke Kanjeng Rama sampun paring dawuh bilih kembadhe dados nalindra menika Kakang Mas Kurupati lan mbok menawi mangke kula menika dados prajurit utawi pangeran pati teng negari Ngastina kula dados satriyaning praja ingkang wayah dursasana ingkang betahaken Lengotala sedaya kadang-kadang Kurawa wayah-wayah panjenengan Kurawa menika betahaken Lengotala mboten kok lajengipun paringaken dhateng para Pandhawa niku mboten butuh Lengotala Pandhawa niku butuhe ming caping karo arit samangsa-mangsa golek ramban kanggo makani wedhus golek kalanjaya kanggo makani sapi niku gaweane Pandhawa Pandhawa mboten bakal teng negara Ngastina Pandhawa mapane teng Saptawarga mula ora mbutuhke Lengotala leres napa sing diaturke adhi kula Dursasana Hyang dinten sak mangke kepareng mboten kepareng Lengotala badhe kula suwun menawi jengandika Kanjeng Hyang mboten kepareng maringake nyuwun pangapunten menapa kedah ingkang wayah ngrebut Lengotala menika kanthi sarana peksa Kanjeng Hyang kagat risang kapirangu rinangkul kinempit kambit
Ong dosang reknaning bawono ya setu kang walang ati ya setu kang kudu kering ya setu kang ana sing jas ya setu kang kudu kering ing om om kose Dursasana lah kok dadi putuku Dursasana kok kaya wong urakan kaya ngono to aku kuwi mbahmu nggih aku kuwi eyangmu anane kowe gumlarana ing jagat ki mergo aku anak-anak Destarata Destarata tu muli anak-anak para Sata Kurawa yen to aku ora anak-anak Destarata kowe ora bakal urip ana ing alam donya. Kowe iki putuku, mbok yo ngerti tata krama mbok yo njunjung derajate abiyasa. Lah kok ucapmu serakatan kaya mengkono kaya ora weruh tata. Kowe iki anak ratu lho, kowe iki dudu anak kernet Dursasana. Wah. Nesu. Wong tuwa gaweane nesu. Setruk modar kowe. Ampun ngatur mengatur watak wantun ingkang payane kados mengatur menika. Lah kok dadi Kurupati wani ngucap bakal ngrudha paripeksa karo Abiyasa. Yen to Lengata ora ndak paringake marang Sata Kurawa. Iki kepiye karepmu kepiye? Kowe manut karo wong tuwa apa ora Kurupati? Mengko yen to Permadi Bratasena wis tekan Saptawarga, Kurawa jangkep satus Lengata tak dum. Ora bakal aku mban ciladan. Ning kok adreng gonmu kepengin kedunungan Lengata nganti kemecap ucapmu ingkang sajake wani ngias karo Abiyasa. Yen to Kanjeng Eyang boten maringaken menapa kedah kula rudha paripeksa kosek to. Kowe iki ngadhep mbahmu apa ngadhep mungsuhmu Kurupati? Yen aku mbok anggap mungsuhmu, monggo-monggo wae ora apa-apa. Ning Kurawa tetep tak rengkuh dadi putuku. Nek iso tak dandani, ning yen ra iso tak dandani ya wis kono. Padha uripa manut karo krenteking atimu dhewe-dhewe. Ning yen kowe kejlunguk ana ing juranging kasangsaran, kowe tiba ana ing juranging kanistan, kowe aja nutuh mbahnu, kowe ora usah dadak nutuh karo Abiyasa Kurupati. Kan gunem tanpa guna. Pendak-pendak Kurawa tekan Saptawarga diwejam, pendak-pendak Kurawa tekan Saptawarga diwejam. Anggepe anake Destarata wis gerang-gerang kaya ngene iki wong bodho lunga-lungu. Yen dipikir luwih bodho wong desa sing jeneng Saptawarga tinimbangane wong kraton kaya kula niki. Kula wis mangan ngelmu, kula wis mangan kawruh saka negara Ngastina, sampeyan ora sah kokian gunem tanpa guna, menehke Lengata napa mboten? Lah rak tenan to. Oh, Kurupati, Kurupati. Lah kok dadi kowe kesasapan jiwane iblis. Kowe ning ngarepe mbahmu kowe malang kerik tanpa tata krama mongko diperesani cantrik semene akeh. Apa ora isin? Apa kowe ora wirang yen to dirasani para cantrik? Lah kok dadi putune Abiyasa kang aran Kurawa kok kaya ngono cak-cakane. Kaya dudu putra Nalendra nanging kaya turasing maling kabeh iki kepiye Kurupati? Ora sah kagian omong. Mbok weneh ki Lengata napa mboten? Nuwun sewu, Nger. Lengata dipun singetaken wonten ing kethunipun ingkang Eyang Abiyasa. Menawi panjenengan saged ngrangsang kethunipun ingkang Eyang menika, Lengata ingkang mapan wonten kethunipun ingkang menika badhe dawah lan panjenengan badhe ngukup dhateng Lengata. Oh, edane. Lenga kok dikake kethuwe ora teles kabeh. Kakang Mas monggo sak mangke panjenengan menawi mboten tumunten ngrudha peksa kalian Kanjeng Eyang mboten badhe kasembadan pikantuk Lengata. Ya. Lenga dipun paringaken menawa mboten Kurupati ora bakal tak wenehake yen Permadi karo Bratasena durung tekan kene. Panjenengan maringaken menawa mboten Kurupati ora bakal tak wenehake yen to Arjuna karo Bratasena